Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat sedaya nggih. Alhamdulillah nggih. Wis suwe gak bengok-bengok 7 wulan. Tepung terigu digawe roti, tepung gaplek digawe jajan. Duwe bojo ayu manasno ati, enak duwe bojo elek, pokok gelem golek utangan. 7 wulan gak iso tanggapan. Iki lodrok lho. Oh, dirak abuhi reok ya. Kurang ajar arek. Kon ngetes ya. Aku iki hernia goblok. Kon joget ngene tak rungokno sok krucuk ngono. Ngawur. Wayah magrib kok nang Tegalan. Wak polo arip dengaren kok gak nyawer dagelan. Iman-iman ayo nandur sing kena corona sing melanda seluruh dunia. Uga melanda Indonesia, negara kita tercinta. Virosiku sangat berbahaya. Uga gak titik sing dadi korban. Nek saiki wis juta mulane dolar kabeh ayo njaga protokol kesehatan, gawe masker, jaga jarak lan cuci tangan. Dampake virus corona tambah gak karu-karuan nduk bidang perekonomian lan
dos atrian akeh pabrik sing tutup mehaka karyawan wong akhire nambah uga dampake nang para seniman kaya aku seniman lutruk Jawa Timuran nggone lutruk aku dadi dagelan nek hasile pancen lumayan luwe-luwe nek tanggapan rame nek manganku iwake sate lan gule gara-gara corona blonjone bojoku tak kurangi pendino manganku diantar tahu tempe pancen suwe gak iso tanggapan tak hitung-hitung wis ana 7 wulan pendino ana omah gak ana obyekan mangan lan turu melungker kaya garangan awit bengi iki tanggapan bengi iki panitiae pancen lak murah hati aku mulai teko wis dikai mangan disuguhi rokok lan kopi tak elem ae engko mulai cek ditambahi guyon wong pancen kahanan donya sakniki mulane kita tetap walaupun menonton pertunjukan apa mawon tembu-tembu mawon kita selalu menjaga protokol kesehatan ndamel masker pun sampai lali njaga jarak jaga jarak lapon jarak wis tutup dijogo jaga jarak nggih niku sing penting pun lali cuci tangan niku teng agama niku pun lho rapno lho jaman Kanjeng Nabi niku pun enten hadise kaya ngoten niku mulane wong salat niku nggih pun cuci tangan nggih sakniki jaga jarak pun diterapno mulane nggih pancene nek kula ngrungokno pengajian niku pancen nggih cocok ya. Yai niku nate dawuh, Gus, titenono le. Jaman-jaman akhir donya iki wis tuwa. Kedadean warna-warna. Contoh sing gampang. Akeh prawan dadi rondo. Akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat godha. Ana masjid gak gelem nyoba, malah sing disobo omahe grema. Dijak salat mesti semoyo, senengane adu petik tata andara. Nah, sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulina. Mboten niku cuma cerita. Senajan kaya kula ngeten alah wis. Damel enteng mawon urip niku sing penting ibadah niku sing penting. Nek kula mboten kewajiban malah kebutuhan. Masih ngeten wis gak tanggapan 7 wulan tenang mawon kula. 150 juta teng BRI. Gopo wong nek kula tenang. 150 juta teng BRI. Mboten tabungan utang kula. Nggih. Wong pancen kahanan kita syukuri mawon. Kanca-kanca bengok-bengok ya apa kapan
tanggapan. Ya ayo dinteni ae wong pancen situasi kaya ngeten. Monggo, aja. Wong sulinge lagu kinanti bapak mlebu warung ngombe kopi buka topi kulka ana prawan kok njaluk wong dinikanan kenaipan oleh seminggu ngajak pegatan saiki dadi rondo senengane uber Joko ganteng gak rondone mateng kok ditinggal minggat wong minggate nang luar Jawa arek lanang uripe kelunta-lunta iku arek lanang sing kanggonan dosa besok putih kaosan ketok gak ono utange digawe lunjak-lunjak kaya awe cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun kadang waktu mekare sore karya baru ibu rane langsung mulon Jombang kampung sengon lemah geneng akeh wedine Mas Yoga sambang kirimo ingon nek gak seneng ya apa mestine nek nang Jombang kampung kepatian ana selimut gemeletan baboyo tak berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan ali-ali tumumpang kasur iling ana larang regane aja
awan sing gugur pilih ngono jasa-jasane iki ana arek gapate ganteng oleh joget lakok medenteng kulitane ya rada ireng nek tak delok pancen tau gendeng. Sik maskermu iku ya apa sih? Maskermu lho kaya ngene kok seje dhewe sing ya. Iku model apa iku? Kate budal ndoleki masker gak ono. Kotawe bojoku domba tak cekel tak uwek-uwek. Dadi awak dhewe gak kok bermentil ya mentil kok saking kotang. Gus ambaune gak awen awak. Sama megap-megap aku temenan dulu. Oh. Gak maskeran aku harus. Iya. Megap-megap gak para susu. Ya sing biasa iku. Tekon ndi kon mang? Ya, tekon ndi? Kon iki lho gak melek lah. Gak melek ya apa sih? Kok iso ngomong tekon ndi? Wong teko kono mrene lho kok. Ya Allah mbok teko-teko Surabaya kayak teko Malang. Nang Surabaya ngono ah. Engko gablek dawek nang Surabaya. Kon garono iki yang surona apa? Apa sih? Surona apa? Corona. Oh iki lho sing jenenge prokon apa? Sik, aja keliru kan lho. Protokol. Oh lah iya. Oh. Kandhani kon keprocot kon iku mang. Protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Jaga jarak. Jaga jarak. Sering cuci tangan. Cuci tangan. Dan jangan lupa pakai masker. Pakai masker. 3M. Lah iya, ngono lho. Nek arti nek iku lak iku mang. Iya. Nek aku ya modot mlebu metu 3M iku. Ya. Modot mlebu metu. 3M kan iki kan protokol kesehatan kan? Iya, 3M, pakai masker, cuci tangan, mencuci tangan dan menjaga jarak. Nek aku 3M, modot mlebu metu. Ya tunggale iku mang dulure prokok apa? Kanggone wong rumah tangga. 3M modot mlebu metu. Aja diomong Pak Gus. Iku ana tegese lho, Nek. Tegese apa? Jenenge modot. Modot. Nah, wong urip iku nek wis duwe bojo, kudu modot pikirane. Sing jero pikirane. Sing diotot pikirane. Ngono lho. Nah, mlebu Metu. iku tugase wong wedok. Mlebu Metu. iku kayane wong lanang pira, itungen. Oh dilebokno nang wedok ya. Ya kayane iku lho, kayane duwike umpamane. Lho lah iya nang wedok. Kok iso? Ngono sok meten-meten iki lho. Lho kok tak terangno kon iku. Lah iya nyaman ku sing M sing terakhir. Metu. Metu. Diitung. Mlebu mang pira, metune pira. Insyaallah rumah tanggane barokah. Wong aku iki lho awitmu M ping 3 gak metu-metu kok. Yo jamune sing salah kon. Jamu apa, Gus? Kanggone kesehatan. Apa maneh usum corona kaya ngene. Corona kaya ngene. Jamu supaya imun tetep fit. Fit. Jamu sing tak kena kon niku lho. Oh, ramuan teko Cina. Nah. Ramuan teko Cina iki lho. Oh niku. Gawe niku supaya sehat. Tak gawe. Gak apa? Apa? Jenenge iki mang apa? Wetane Wis gak ngomong iku Gus ndak keprojot aku. aku main lho kene. Kon main iki. Ngedum. Kone bengi-bengi bengok-bengok desane wong. Mbok ya ele. Apa? Goblok. Lha apa sih? Nyemao. Wong yamene kon iku kaji. Lah apa kon bobo cari dadi kentongan niku. Wong kaji yamene iki salat tahajud, salat tahajud. Apa dadi kentongan lelo goblok. Arek iki ya lali. Lali matamu. Wong awak dhewe kon mulai kaji yang wingi 2019. Kon iku ya kaji. Lah apa kon metu ngene iki? Ngene iki.
Aku lak nyambut gawe. Ya padha ae. Oh tak kandhani. Gak masalah. Iya. Ngene iki nyambut gawe. Nyambut gawe. Ibadah ya ibadah, waktu mulane ibadah. kudu iso mbedakno. Beda-beda. Endi nyambut gawe, Endi ibadah. Oh iya mulane tak. Mulane ngene iki nyambut gawe. Heeh. Nek wis wayah ibadah ya ibadah. Ibadah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok nambah aku nyambut gawe ngelodruk. Ngelodruk. Iso lunga haji ibadah haji nang tanah suci. Disyukuri aku tahun 2004. Kon 2019. Gak apa-apa. Alhamdulillah Gus. Wong ibadah haji ki wong enak, wong nikmat. Nikmat temen ana nggone kono iki Gus, salah gak mikir apa-apa. Utang gak dipikir. Oh iya pancene. Bojo gak dipikir. Gak dipikir. Anak gak dipikir. Mikir mek ibadah tok. Oh iya. Bareng mari aku salat subuh, Gus. Iya. Diceluk karo Pak Yai. Oh. Net aku dinet Gus. Lah pancen jenengmu Jonet kok. Net iya. Tak kandhani. Kon ibadah haji ana ngene tanah suci gak sedina rong dina. 42 dina cakut mulih ana ngene tanah Indonesia. Bener. Bareng mari kon nek be ana sing tanah Indonesia, kon nek pipis aja pisan-pisan kon ngadep kulon. Apa yo nek? Ngedep kiblat. Gak oleh. Iki jenenge ilmu sing bermanfaat. Khairun nas wa anfa'ul linnas. Saapi-api wong nusuk nek uripe iku bermanfaat kanggo manungsa liya. Kaya ngene iki lah ilmu. Kok tularno nang aku nang wong-wong kabeh. Lah iya. Yo dadi nek pipis ku gak oleh ngadep ngulon. Padha karo ngadep kiblat. Nah, iya. Tapi ana wong iso ngomong tapi gak iso nglakoni. Apa? Ya kon. Aku matamu ku ngono. Wingi lak tanggapan nduk ndamean. Ndamean. Gak iling. Kon wingi pipis gak ngadep ngulon. Ayo ngomong kon. Lho iya bener, aku pipis ngadep ngulon tapi manture ngalor. Lah kok iso? Oh tak ongkek. Lambemu. Ya apa? Nikmat kan gak ngaji ta? Iya. Diongkek kaya ngono. Hebat pancene. Pancene haji iku nek wis ngene iki predikate ana papat. Ana papat apa ae Gus? Jenenge Haji Abidin. Haji Abidin. Heeh. Atas biaya dinas. Jadi singkatane dokter ngetutno jamaah haji nang tanah suci. Sing biayai teko dinas sekolahane jenenge Haji Abidin. Atas biaya dinas. Iya. Ana maneh Haji Mansur. Iya, sebab halamannya kena unsur. Ya. Kena terabasan oleh duit. Gak apa-apa gak ibadah. Ibadah haji. Iya. Mari ngono ana maneh. Apa? Haji Wahyu. Iya sebab sawahe payu. Loh ya. Ibadah haji gak apa. Lah kaya aku ambek kon iki kan haji sokeh. Apa sokeh? Sokongane wong akeh. Mari tanggapan duit tak lumpukno awak sehat oleh panggilan nang ibadah nang tanah suci. Gak budal ngenteni opo. Iya, itu haji sokeh. Haji sokeh. Nek haji Sarimin. Kono tak jotos kon kok. Sarimin iku mbahku goblok. Oh, mbahmu karo Gus ya. Kon jowoget kaya ganteng-ganteng. Gak ngono kok iki kebagusan ngono ta. Prene kowe wis legrek. Kon lha apa kon? Wong ndi ya dagelane wis metu dhisik sing ganteng. Prene iki bujet. Erung lho kaya sadel. Terus lha apa kon nyedong dhisik? Ya jenenge sing ganteng sing nyedong dhisik. Oh, dadi dagelan lodro iku sing metu sing ganteng. Sing ganteng. Mari ngono. Sing elek. Ngono lho. Dadi aku mang salah ya. Salah. Kudune sing metu sing elek, sing ganteng dhisik, ngono sing elek. Ganteng mari ngono sing elek. Sing elek. Tak takon. Takono. Jonet niki ganteng napa elek? Sportif lho nggih, sportif lho nggih. Ganteng napa elek? Wah, jan kopimu toblek kok. Ya kopimu sing remek. Rungokno ta. Jonet iki ganteng napa elek? Aja emoh njati centong bolomu kabeh, Gus. Wis dikira-kira boloku ngomong dhewe wis. Lah nek aku wis ngomong gak mau takon lanang-lanang jelas nek aku elek. Lah wong wedok-wedok kowe. Ya wis ngomong. Gak gelem jawab tak jeloki kok. Yo, kula niki ganteng apa elek? Krungu aku kuping kowe. Jane iki sing dublek sapa sing ngomongmu kecepeten sing genah-genah alon-alon ae. Yo, kula niki ganteng apa elek? Terima kasih.
planet, ayo disyukuri. Wong bersyukur iku nikmat. Ganteng elek iku anugrah kok sing gawe urip. Wong urip ku sing didoleki apa sih? Doleki ya sandang pangan. Lah klirumu nduk kene. Kliru kakekmu kuno ah. Wong ora takut wong kene sing doleki sandang lawan pangan. Kliru. Kok iso kliru? Prinsipku. Wong urip nduk alam donya ku sing didoleki bolongan. Apa? Bolongan. Dadi wong urip alam donya sing didoleki mek bolongan. Oh nek aku nek mulai ndolek bolongan nek ngono nek. Kon nyambut gawe nggetu dhuwitmu akeh. Akeh. Kepingin bangun omah, nek gak ono lawange, gak ono bolongane liwat ndi kon? Gak iso mlebu. Lah mula. Ya ta? Dhuwitmu akeh pengin kon niku tuku mobil. Mobil. Gak ono lawange. Gak ono lawange. Gak iso mlebu. Gak iso mlebu. Dhuwitmu akeh kepingin mangan enak, gak ono bolongane cangkep liwat ndi? Dhuwitmu akeh pengin rabi ayu. Buntu. Maksudku nek gak ono bolongane rong lho gak iso ambak matek sih. Ya tak Gus ngono niku kabeh menungso urip kabeh ono bolongane ta. Kon cita-citamu biyen niku gak dadi dagelan Tak kandhani. Cilik nganti gedhe ngene iki cita-citaku moh ngludruk. Wong ngludruk iku males gak gelem nyambut gawe. Cita-citaku cilik iki kepengin dadi polisi. Polisi. Iya. Kepengin dadi polisi ki turutan Gus. Daftar kon. Lho daftar aku nang ngene Surabaya. Wah darane wong Jonet. Iya. Daftar nang Surabaya 3 dina tanpa tes. Lho kok iso? Langsung diterima, Gus. Lho iku lho polisi apa? Lho iya apa jarine? Tanpa tes tanpa diterima aku. Ya gak iso nek Tanpa terus langsung dipanggil aku mrono. kon polisi apa iki? Lho gak gelem aku dipanggil. Lah masalahe. Lah ya apa polisi tidur? Dipanggil mrono gelem kok dicacak montor aku. Oh, dadi cita-citamu pengin dadi polisi. Polisi. Takon aku. Lho takono. Apa bedane polisi karo maling? Apa bedane polisi di antara maling? Nek polisi penegak hukum, nek maling melanggar hukum, Gus. Ya gak ngono. Ngono matamu kuno ah. Kon kok emosi. Ya, gak Innallaha ma'as-sabirin. Gak ngurusi biri nang ngurusi awakmu kowe iki. Lah apa biring diurusi yo? Salah tak jawab. Bedane polisi karo maling. Nek polisi ku disiapno meneng tegap. Siap. Gerak. Lho. Maling siap to. Siap. Kalau maling melayu malinge. Itu bedanya. Oh, bedane polisi karo maling nek polisi siapno tegap, nek maling siapno melayu. Melayu mergo apa? Maling kok melayu? Iya. Anane maling disiapno melayu mergo duwe sikil. Oh, tadi melayu duwe sikil. Iya. Nah, terus maneh ono apa? Duwe sikil disiapno kak gelem melayu. Apa iki? Lah meja kursi. Ayo kalau dulu siapno nek melayu. Tapi itu kan benda mati. Benda mati ya. Masih ono sikile nek benda mati ya gak iso melayu. Gak iso melayu. Nah, terus motor. Benda mati. Benda mati. Akan ono sikile rudok. Ono mesin. Iya. Ayo. Ya benda mati melayu. Benda mati ya? Iku ono mesine. Mulane di sinajan benda mati ono mesine. Melayu, ono mesine ya. Iya. Lah nggo omah iki apa? Apa iki? Lah ono mesine gak iso melayu. Apa iki? Mesin jahit. Mesin jahit iya ya. Mesin jahit ayo, gak melayu. Tapi nek dipancal mubeng. Dipancal mubeng ya. Mubeng. Aku iki mulai mancal bojoku meteng e. Gus, kan tau Gus. Waktu niki terbatas iki. Oke, tahu ketemu kadis. Kadis alhamdulillah, loro ya mono ya mene wis kados waras. Alhamdulillah. Iya, walaupun enggak 100% itu 80% wis waras. Oh iya iya. Ya ya. Wis. Ya ya didungano seger kewarasan jarane wong kanca kok. Jarane kanca. Des tambah lemu rek. Insyaallah kadhe lemune. Pipine rembopim kaya topeng. Ngenyek kon iku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuh. Lah apa sih nek? Delok drijine. Apa? Kaya cekere pitik horen. Putih, kon iki kaji lho. 2019 kon tanah suci. Iki coplon cek. Toplon dhisik ngono. Ngaran 2009. Nang tanah suci. Kon
2004 nang tanah suci. Aku durung rek. Dongakno. Wis, aku 2004 wis ibadah nang tanah suci. Jane 2019 nang tanah suci. Ya kon diarani kanca, ya tak dongakno nang cepet kon nang tanah Longsor. tanah suci nek. Ya ampun, nang tanah suci. Tapi aku gak lali. Iya. Bulan siji ya. Aku ngulon. Wow, ngulon. Tahun ngarep Tahun ngarep ngulon. bulan Januari kon ngulon. Alhamdulillah. Umroh. Nang Mojosari. Nyambangi bebekmu. Dari Sabang sampai Merauke. Dari timur sampai ke lautan. Indonesia tanah airku. Yo ngatemi iku gendak. Loh, Rok ini iku selera. Indonesia. Sing ngarani Jepang sapa? Nek deklamasi. Deklamasi. Dengarkan. Indonesia merdeka sudah 75 tahun. Masih kagak dudu wis seru. Loh, temen kita. Tapi sebelum merdeka, Indonesia dulu masih dijajah oleh zaman Belandotan. Bendala. Bendala. Belanda. Belanda belum aman dijajah oleh Jepang. Namanya bukan Jepang, namanya kerupuk kulit. Jepang Jepang atau Nippon. bukan kerupuk puli. Melok cocote. Jepang. Jepang. Tapi pada waktu itu saya masih belum lahir. Yo cek durung des, durung ono under-under. Wih, lahir saya di tengah lautan. Bapak saya orang hutan. Loh, Dan ibu saya iwak lohan. loh, Lapo niku lahir tengah lautan niku. perang dengan bangsa Belanda. Senjatanya lebih ampuh, bedil, pistol, bom yang berbunyi klodok, klodok, duduk, duduk, Bandeng. bandeng kakekmu kuna. Apa kok sik bunyinya senjata kok kelotok-kelotok lho. Indonesia lebih kecil senjatanya, bedil, pistol, Pistol, arit, arit, gaji. do bundel. Loh, Kaya apa nih? Enak londo teko cocote di. oh, perlu udah dijahit. Tapi sekarang sudah merdeka. Jangan sayup-sayup lagu kesayangannya. Dari barat sampai ke timur menjajah pulau-pulau. Sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah air. Tanah airku Indonesia. 1, 2, 3. Halo. Halo Bandung. Ibu kota berianan. Halo, halo Bandung. Aku tak kenang-kenangan. Sudah lama beda. Tidak berjumpa denganmu. Saudara telah ada di lautan api. Mari ku rebut kembali. 1, 2, 3. Gak oleh niru. Gak boleh Playback. playback atau jiplak. Kan Kreativitasmu dewe tunjukkan, kemampuanmu
Lah, kacek niru. Abot. Trot. Niru. Plok. Ayo. Mbok. Aja tolak-tolak. Gak iso, berarti ayo. Bingung gak kuman pahwala kan ya. Kreativitasmu tunjukkan. Ya wis nek ku dhewe wis. Iya, babah. Oh, Apa kejelungu. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. dadi apa? Senuk. Loh, Dodol genuk. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. nanti. Oh, ibuku. Nang tangkis. Loh. Nangis. Nangis. Dodol lupis. Dodol lupis. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. Setelah aku dikandung ibu 9 tahun. 9 Bulan 10 hari tumor itu. Tumor ibu. Loh, Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. Setelah aku dikandung ibu 9 bulan 10 hari. cocok. Setelah aku di dalam kandungan ibu, agak sumpah sekali. Sumpah, Gus. Peteng dedet kan wong dodol bakso. Loh, doyan baean bakso. Aja ditakoni marai dosa. Setelah aku di dalam kandungan ibu, saya ingin keluar. Oh, kepin matu, Gus. Iya, iya. Saya raba-raba. Saya bakar-bakar. Iya, iya. Tambah lama kok tambah jemis sekali. Oh, merudan. Merudan apa? Ojo ditakoni marai dosa. Saya ingin keluar. Saya tengok ke kanan. Kanan. Saya tengok ke kiri. Manakah pintunya gua? Oh, dolen lawan. Tidak ada. Di depan saya ada pintu ndak begitu besar. Sak piro? Sak mini. Ojo ditakoni marai dosa. Saya di dalam kandungan ibu. Saya keluar. Berusut. Mari ngono. Langsung balik. Loh, Isin. oh isi apa? Diputang bidane. Setelah saya keluar di dalam kandungan ibu, kepala saya keluar, badan saya keluar. Saya hidup di tanah Indonesia. Oh, iya, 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 iya. Saya terdengar sayup-sayup lagu Indonesia Raya. Jiplak. Niru. Gak oleh. Niru. Gak oleh. Niru. Ayo. Walang ke. Loh. Oh, gendeng itu. Walang keke. Lah kok terus ngedirit ta lho. Lah yo mlayu rene. Kok iso lho. Jono kancane suku. Soge apa tapi medhit. Ya medhit urusane, Gus. Soge pancene. Soge. Wingi lho tuku tanah nang gone jero kurut. Lu. Berapa hektar, Gus? Rong kresek. Kae nandur kembang kok. Ginandur Kae kembang. nandur kembang. Soge. Ayo nglompokno arek-arek. Nglumpukna arek-arek. Ya apa carane jonet iki iso metu duwike? Lah, Ngono. iso ngono, Gus. Ngono ya? Iya. Ya wis. Ayo. Ayo di kelompok arek-arek nang omahku ya. Iya, iya. Mari ngono ayo bagi tugase ya apa duwike jonet metu. Bisa metu. Yuk. Ayo.
ambek Jonet iku. Tak rasak-rasakno, Jonet iku tambah kurang ajar. Tambah ndodro. Nang rumah tangga karo aku gak sithik, gak setahun 2 tahun ngono 20 tahun. Gak tau sapa maliyane sapa warung ae. Wancane wong dapurane ngono iku jaluk paten. Apa tak? Dipateni karo maneh. Aku iki pegel cak ngrasakno Jonet iku. Gak tau ana omah nek sapa warung ngombe kok gak mule-mule. Wesan. Wis mule, ero omahe wisan. Ya wong menungso karo omahe pitik lho kok mbongi. Menungso karo omahe. Aku lho bojoan karo awakmu jengkel aku. Jekel apa oh? Sentino kok oreng-oreng aku. Lah kate gak doreng-oreng pancene gak bener. Awake gak iso lemu bendino doreng-oreng. Pak guyu sih. Guyu matamu lho. Lah apa? Ora nangis dari guyu. Nangis. Iya aku. Lah kok nangis. Aku ngene maling aku ngene iki. Maleleng apa? Bayar bangun. Wong lanang lek dikandani wong wedok gak neriman kok apa? Neriman apane? Wong kon sing gak neriman wong aku. Kuwi lho rek aku lek kok sanggupi sih aku. Nganggupi akeh esuk aku cek nang ndi dikatakan sawah lho urung aku. Metu aku nang penggede golek jamu, 2 blek tau mbek kabeh. Wong kene jange bal-balan ya apa aku. Masih aku ya gak ketinggalan. Lah iya jamu. Kok jenenge saiki ketudan ngene, wademe gak karo-karuan. Lah iya, wing aku ngrulu ya nang omah. Delok kamar kok inem kok tutup entok dadi kunci. Aku cek tola-tole. Tak serwondo lah aku eling-eling ngamari jamu ya. Wong negor ae rene jarane. Lah kok diabrata kan? Geger pendino aku suka tombol rek pendino geger ae. Aku mang kepethuk bulurah. Bulurah. Dinane iki lak Sabtu malam Minggu ah. Ya iya. Wayahe jedulan. Lah wis ngerti ngono kok biayaan ae. Oh iya, lah iya jedulan nang bali desa. Iya. Aku mang ngenteni peno. Katene mbayar arisan iku. Duwike sik gak duwe, aku saiki njaluk duwike sayang. Wah, kate njaluk duwe nyayang-nyayang. Buat aja ngunjah rek kon iki lho. Aduh iki lara. Aduh. Aja ngono. Wah, aku tak tambah merangsang tak. Iya weh bujalur ono duwe jupun. Duwe endi? Nisor kasur jupun. Iya nggo nisor kasur. Nisor kasur. Iya mang ono 10.000 mal kawon. Lha kok 10.000 sih? Anane iku. Wong arisane. Aduh. Harus 100 ta? Ya iya. Lah ya 10.000 aku sing 90 kon goblok. Lah budal kono tak delokno bulurah. Lah aku teh budal nggodhe 10.000 ya budal ngondole kok nang tangkis. Ngondole tak pecok gegermu kon. Temenan yo jangan tak tinggal kowe eman.
Kayak mana apa-apa nih bokong ini telung pekul loh men. Nek melaku para isu tangi kurus Yes, bojo yang 20 tahun terus kari temen gak anak-anak. Kan di bojo gak enak, di bojo gak iso mana. Menjadi bojoku majer. Kalah. Gak mikir bojo. Sing penting bojoku budal arisan tak dungano oleh rezeki. Cek jedul. Nah jedul awak dhewe ya poya-poya. Seneng-seneng nang pasar. Nebas apa ae lah ngono. Jalan. Wedhuse sapa cul iki? Oh. Sing dia mesti canjung meja. Iya. Sepurane ya Pak Pati amen. Apa? Amen. Diwarakati amen kok guyu ndodono untune sing kaya benek iki. Wong amen kare kondo aku bakon amen, bakon golong-golong. Ameno. Pati gak amen Pak jenenge bojoku lara. Lara wis 2 tahun Pak bojoku. Bojomu lara. 2 tahun tak rewangi aku gak iso turu. Awan gak iso turu, bengi gak iso turu Pak. Ya gak iso turu nyeneng aku ki mendonga kapan bojoku mati. Matek matamu ngono ah. Ya dungane nang seger warah ngono. Ayo ngono, amen. Remo saiki ya Pak. Pak mari yo ae. Oh tak keplek mae jobong kok kanca. Saiki. Pancake ndi? Pancake. Panjak. Yo tangkis. Kok tak tuku sepatu lho, Cuk. Lho, iku lho panjake lho. Lho, pancake cari ya. Iya, jenenge kasur sing arep rupane kok lentu yo. Cari, panjang ono cari yang cari. Kendang ono cari. Aki cari.
gak gandang ngamuk. Praene wis elek nemen. Ngidung senak. Ngono ki dung enak tak tembel. Tembel apa? Bola. Duit goblok. Pak aku seri lho. Rada seri. Neman doang. Ojo ngomong ngono, Pak. Ku jenenge Saru. Saru kerucut. Iya ya. Lindung, iya gitu. S A R U. Saru. Iya. Oke, ngono gitu. Ojo keces, susu kejodong brodol kon yo. Kayak gitu. Aku kok diambung, Pak. Aku kok ambung. Aku ki anjene wong ayu lho, Pak. Sing ayu kon sapa? Wong kaya kletong kok. Loh. Pak, aku ki mangko mudhun ndek Apolo kudu numpak bis saka Malang ya. Mudhun jelet ngene. Aku dinyang jagung rong gembreng ambek wong pisan. Dinyang jagung rong gembreng. Jagung. Iya, kali dibayar jagung rong gembreng. Apa njen awak kaya wesi. Ya aja ngono ta Larek. Wong jenenge aku ki wong wedok. Wong wedok ku ngene lho, Pak. Lek ora ndek motor iki alus, Mas. Tindak pundi. Kaya kasang sampean, Mas Jonet. Tindak pundi ngono. Nggih, badhe tanggapan. Terus aku dicekeli ngene Pak kene ngene. Digrayai ngene aku. Ngene digrayai ngene. Ya Lih, Pak, isi aja rame ae. Loh, yo. men yo. Lho iya. Alah mati apa kon kowe jogon bojoku? Gak usah nang ndi awakmu, alah. Iya jogon. Jekno ta wis, aku sanu. Aku ade ngono ndek kene ana Pak Jonet aku. Aku ana ndek kene ana Pak Jonet. Yo ya apa sih, Pak? Ya apa? Pak Jonet ya apa Pak Jonet? Ya apa, Pak? Aduh. Apa bojoku mati, Pak. Dek, tak kandhani. Mending benek bojone mati aja amen. Mulia wis. Tuh. Mulia wis. Piro iki, Pak? 50. Kok mek 50 ya, Pak? Sewane iki lho Pak selawe. Gak ngono sewan. Wis mulia bojone. Gongsene lho Pak, gongsene iki. Wah, gak usah bantah wis. Mulia wis kono, kene kono. Kana bojomu kono cek digeraket kono. Mulih. Pak iki lho sewan. Babah. Sampeyan suarane kok banter temen deh, Pak. Aku wedi lho dia. Pak, sampeyan lek kereng-kereng nang aku lho tunan. Pak, kita. Tuh, jenenge kurang ajar. Jenenge baru
ditoto sadah. Galiman. Layan iki selek dhewe sak rombongan. Gak ono ganteng sih, gak ono manis sih. Minta kencot. Loh, kok malih jeglok sih? Sepatu. Jangan kata bayar iki sana bojone bongko. Gak apa-apa bojo arisan njaluk duit gak akeh. Sing penting seneng-seneng. Sing penting ya sedekah. Wedhuse sapa cul iki rek? Wedhus, Pak. Lha, Kajengenge amen. oh amen. Kon iku lanang ta wedok? Nggih siwet. Oh, lah kono brengose. Tok, Oh, toh. Oh, toh mblabar. Ya amen ae. Nyanyi ya, Pak. Lah nang iso. Terusno. Lek kon iki mamen lur keso nyanyi. Ngono namen lho durung gandang lho bocluk. Ya purane ngapa ngamen cotot gopel. Ngono kongkon nangis. Nyanyi. Saniki ya, Pak. Gak meneh. Kaya kono terus gampang karo kursi kok, Juk. Terus meneh. Saiki. Saiki. Ya, saiki. Pun muri-muri kan ta. Lah nyanyi nggih, Pak. Yo. Oh Maryam soto Laila. Oh Maryam soto. Oh Maryam soto Laila. Oh Maryam soto. Enak ya, Pak? Enak. Oh Maryam soto Laila. Oh Maryam soto. Oh Maryam soto Laila. Oh Maryam soto. Enak ya, Pak? Nah, Oh Maryam. keken soto ketekan bumbu. Liyane soto gak iso akon. Oh, Dek Watah, Pak. Niku lagu sing era 80-an niku, Pak. Ya ngono. Rinso. Iso matamu. Rindu ngono lho koclok. Kajenge ngomong rindu arek cilik niku lho, Pak. Dikongkon makne tuku rinso terus mrene. Kok ngreken arek tuku iso. Rindu, mengapa hatiku rindu tiada tertak? Oh Maryam soto Laila. Oh Maryam soto. Maryam budal dadak nyanyi. Wis. Minggat wis. Kakek Maryam kasih turu. Oh Wis Maryam. Kesori didol Maryam tok ae. Bahkan minggat bangga. Bareng nggih, Pak. Tak salaman kursi lho betul. Kok nyanyi nang Maryam terus sak jengkel ya aku. Alah gak apa-apa kelangan duit 100 sing penting sedekah. Amen, Pak. Wah, menang go rewang lah ngono. Walah, wong amen yo gawe wong akeh-akeh. Wong piro? Lah ndi wae? Lah iki Gua tak culak kon kok. Ya wis, kudu. Ameno aku sing baboke ya. nggih. Nggih. Saniki, Pak. Jaran saniki.
arek iki cocotmu tak apok kono. Balik. Wali. Ini ya, Pak. Ya yang ngono.
Suwun, Pak. Pira iki, Pak? 50. Lho kok masih 50 sih, Pak? Lah piro? Lah aku iki foto gawe omah. Aku iki bapakmu aku. Tak tambah 50. Dados wis iki, Bro. Bojoku. Lah buruane sing ngeren-ngeren. Sing ngeren-ngeren ambek ngeritno jaran. Kula mriki ngojek, Pak. Ngojek. Kurang. Kurang, Pak. Hei, jarane kari iki lho. Duit 300 ya jarane maling ngriteno bulan. Ya. Tak takoni. Apa? Kok ndak tau jamu rek. Wong biyen anake mung segere ngono saiki wis sumpet nih. Biyen, saiki gak jamu-jamuan wis tuwek. Kenapa? Golek iki ta? Lho, kegeden sisih ha. Iki mari tak sedot nang entek. Kali sisih. Tak sedot pisan. Kok dolan kita iku mung jenenge Munaya. Munaya. Iya, sing nomor 2 mung jenenge Bonggel. Coba. Bogel. Bogel. Maru terus sing mburi iki mang Karim kaya cicake wowo. Iki ya, Iya. Karim iki. Wis saiki ngene. Tak tututane popo durung tek duwe. Ayo.
apa iki, Mas? Ambek Bogel karo anu Munaya. Iya. Ya Karim. Karim. Sepurane nek aku gak oleh apa-apa, aku tak mulai dhisik. Iki bagian wis aku gak njaluk, aku gak oleh apa-apa ya. Arek iki rek. Gak ono pecok, pecok iki. Kuping iki arek kene. Lha iku nang tak selebokno tak simpen. Wis dumen Gus. Oleh 300. Ya, ya. Sing duwe ide kan aku. Iya, iya. Dadi 300 iki Wong papat. dibagi wong papat. Lho kok pitulungkuk sego. Kon gak arep ta? Mau wong kaya tuku-tuku ngono. Lho, gak apa-apa. Ya gak arep dibagi wong telu. Wis iya. Eling-eling aku yo loro. 1 jam. Yo. Mingis. Wong 100 kok mini sih. Gak njaluk temen awon. Itu ngene iku sik jangkep bae. 300 kadis karo aku karep. Berarti Kowe ayo loro. 150. Aduh. Kowe niki lha apa sih? Wajahe berkat timbangane blodole aku semua. Lho ala 300 sik jek woto iki. Lho jek woto nek ngono tak kabeh nek gak PPN. iya tak bawa muli ya rek ya. Tak gawe belanjani bojoku. Iki lho, Dik. Woto, jek woto. Jek woto. Oh, karepe ya apa karepe? Arek-arek kan sambat mbek aku. Jone iki lho gak kaya biyen. Selairane duwe bojo iki lho masalah ngono. Kono aja salah paham, aja sok awakmu nyalahno aku. Iya. Awakmu butuh dhuwit nang aku kuwi keliru. Sebab apa wong lanang gak kuwasa dhuwit, sing kuwasa dhuwit iku wong wedok. Ono apa-apa iku du wong wedok sing ikune. Perundingan dhisik. Berarti arek-arek iku ya gak paham. Gak paham. Nek biyen sik jaman gawe bujangan. Ah. Durung duwe sisian kon utang yo plek. Iya, iya. Lah ngene iku kudu rundingan ambek wong wedok. Wedok. Eling-eling gak jone iku wis duwe sisian. Iya, ngono lho. Ya sepurane. Saiki dhuwit iki wis gak apa-apa nek wong wedok wis urune dhuwit entek. Sing penting dhuwit iki digawa nang njati kentongan. Nang janti. Ya kentongan. Iki lah acare ruwat dusun. Ruwat dusun, iya iya iya. Lho kono ana ludruk. Ludruk, iya. Sing ditekakno kana meneh ludruk kesayangane masyarakat Jawa Timur. Ya iku ludruk Karya baru.